Entut-entut apa sih orang mambu war? Emang anak entut orang mambu? Makanya takon bedek ya berarti anu anak, priwis sih. Entut sing orang mambu gue, entut sing direkam. Huh? Deng entut direkam terus disetel. Orang bakal mambu, iya namanya war. Tai-tai apa sih orang mambu war? Gusti, ngidam apa gembian memakai ya? Ndang dijawab, jari lulusan sarjana. Hubungannya apa? Sejeke urip durung tahu anak pelajaran entut direkam. Jangan-jangan kowe mbiyen salah jukut jurusan. Jurusan ekonomi ya, dadi bahas masalah perekonomian, terutama masalah turu ngising madang, paham? Gagean dijawab tai apa sing ora mambu. Ya wis apa? Alah kaya ngotok ora ngerti. Tai dipoto war. Bisa nek. Ya ngana nek kowe ngising. Taine dipoto terus diambung, ora bakal mambu. Sing diambung potone, nek sing diambung taine ya panggah mambu. Bedek-bedekan maning war. Nang apa tembelek lancung mambune ora umum. Ngobroliane apa ora nahul? Sing romanti sending apa? Gawe tisu kengane sing dibahas tembelek bae. Daripada bahas eleke kanca, mending bahas tembelek. Kowe gelem muridmu kaya tembelek, ngomong eleke kanca iku padha bae kaya tembelek war. Sing ngajak ngelek-ngelek kanca ya sapa?